Wa ila hadrati jami'il mu'allifin husan mu'allifatil kitab Sayyidina Syekh Zainuddin Al-Malibari rahimahullah. Wa ila ruhi Syekhina Aliki Abdurrahim Ahmad wa Syekhina Aliki Maimun Zubair wa Syekhina Aliki Ma'ruf Zubair wa Syekhina Aliki Abdul Malik Luqani Manan wa Syekhina Aliki Muhammad Jawahir bi anallah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa barakatihim fid dunya wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadzakkura wa tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda dalalata 'alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi wa bisanadil muttasil ilal imamil muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khamisuha utawi kaping limane arkanus shalah. Wa khamisuha utawi kaping limane arkanus shalah, rukun salat yang kelima iku ruku'un, iku rukuk bin hinain bin hinain kelawan merkungkung. Gambarane inhina bihaitsu tanalu, kelawan sekirane bisa merkoleh apa rohatahu tapak tangan lorone musalli, bihaitsu tanalu kelawan sekirane bisa merkoleh apa rohatahu tapak tangan lorone musalli. Napa niku tapak tangan? Telapak tangan itu apa? Wahuma utawi rohatahu iku ma iku yo anggota ada ingkang ngliyani apa ya si ba'duma ngliyani al asabi'a ing pira-pira driji minal kafaini saking epek-epek loro. Mula fala yakfi mongko ora cukup apa wusulul asabi'i tumekane pira-pira driji. Apa wusulul asabi'i tumekane pira-pira driji tumeka rukbataihi ing dengkul lorone musalli, rukbataihi ing dengkul lorone musalli. Lau arada lamun ngarepno sapa musalli ngarepno wad'ahuma ing nyelehno ing karo-karone rukbataihi, wad'ahuma ing nyelehno karo-karone napa wau rohataihi, rohataihi diselehno alaihima ing atase rukbataihi. Lau arada lamun ngarepno sapa musalli wad'ahuma ing nyelehno rohataihi diselehno alaihima ing atase rukbataihi inda i'tidalil khilqati nalikane sedengane kedadian, nalikane sedengane kedadian. Hadza utawi bihaitsu tanalu rohatahu rukbataihi, hadza utawi bihaitsu tanalu rohatahu rukbataihi iku aqallur ruku'i iku luweh sithik-sithike rukuk, iku aqallur ruku'i luweh sithik-sithike rukuk. Rukun salat yang kelima itu rukuk. Rukuk itu minimal kedua telapak tangan, kedua telapak tangan bisa sampai kedua, apa namanya lutut ketika orang mau meletakkan. Artinya meletakkan kedua telapak tangan itu bukan syarat sahnya rukuk. Orang yang postur tubuhnya itu standar, standar itu artinya tangannya tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek. Standarnya piro nggih? Ya mestinya beda-beda sesuai dengan postur tubuh orang nggih. Syaratnya rukuk itu sah, itu harus ada inhina. Ya, harus ada apa? Inhina. Kebalikan dari inhina itu inkhilas. Inkhinas. Inkhinas itu napa nggih? Dengengek. Ngertos dengengek sampean? Dengengek niku bokonge luwih cendhek, dodone luwih dhuwur madhep mengarep karo sirahe ndangak. Lah. Rukuk kok modele ngono niku mboten sah. Makanya rukuk itu harus inhina, merkungkung. Merkungkung itu bagaimana? Ketika kita sedang apa namanya, menekuk tubuh, itu kedua tangan kita itu sudah bisa sampai ke kedua lutut. Makanya ten mriku ta'bire lau aroda wad'ahuma alaihima. Ketika orang yang sholat mau meletakkan kedua telapak tangannya ke kedua lutut. Artinya meletakkan kedua telapak tangan itu bukan merupakan syarat sahnya rukuk. Itu hanya sebagai batasan rukuk minimal itu dilakukan seperti itu. Kita apa namanya, menekuk tubuh, nah, kedua kedua telapak tangan kita itu bisa nyampe ke lutut. Syaratnya itu rohah telapak tangan. Rohah itu apa? Rohah itu anggota yang ada di tangan, yang ada di kedua apa namanya kaf, telapak tangan, kecuali kecuali beberapa jari. Makanya kalau yang nyampe itu jari-jarinya, itu belum sah, belum cukup. Praktek, praktek. Jajal, kowe Rohi, mriki, praktek mriki. Nah, sampean madhep ngetan. Nah, sampean menekuk, nekuk, nah, tangannya ngene wae, tangannya ngene wae. Heeh. Nah, itu berarti sudah nyampe. Misalnya misalnya agak naik sedikit, nah, berarti kan belum nyampe itu. Eh? Nah, ngono iku inkhinas jenenge. Pantatnya lebih rendah, dada lebih tinggi, agak mendongak. Lah, itu belum sah memenuhi kriteria rukuk. Pripun? Bentuk EL. Nah, bentuk EL. Letter L. Ini rukuk minimal. Wes, wes iya. Makanya itu berarti fala yakfi wusulul asobe. Kalau hanya sekedar yang nyampe itu apa namanya? Jari-jarinya belum sah. Lau aroda wad'ahuma alaihima. Jadi ten mriki niku yang bisa dipaham dari ta'bir lau aroda wad'ahuma alaihima inda i'tidalil khilqah, nggih. Itu apa namanya? Agar jangan dipahami bahwa secara realita orang yang rukuk itu harus meletakkan kedua telapak tangannya. Agar jangan dipahami begitu, makanya nganggo lau. Kalau memang dia ingin meletakkan kedua telapak tangannya, artinya bukan menjadi syarat. Hadza aqallu rukuk. Terus yang sempurna bagaimana? Sempurna niki wasunah lan den sunahno fir ruku'i ing dalam rukuk apa taswiyatu dhahrin, apa njejegno geger, wa unukin lan gulu. Wasunah lan den sunahno fir ruku'i ing dalam rukuk apa taswiyatu dhahrin, apa njejegno atau nglempengno geger, wa unukin lan gulu, bi ayyamuddahuma kelawan yen to ndawakno sapa musalli ing dhahrin wa unukin, bi ayyamuddahuma kelawan yen to ndawakno sapa musalli huma ing dhahrin wa unukin hatta yasira sehingga dadi karone apa dhahrun wa unukun, dadi iku kasahifati kaya papan alwahidati ingkang siji. Alasane sunnah melakukan rukuk secara sempurna dengan gambaran seperti itu lil ittibai krana anut maring Kanjeng Nabi. Ini rukuk yang sempurna. Pertama, punggung sama leher diluruskan sehingga menyerupai papan. Artinya ya tadi itu bentuknya letter L. Dasarnya lil ittiba. Kesunahan pertama rukuk itu. Kesunahan berikutnya wa akhdhu rukbataihi lan ngalap dengkul lorone musalli. Wa akhdhu rukbataihi lan ngalap dengkul lorone musalli ma'a nasbihima sartane jejegno maring rukbataihi, tegese ora ditekuk mengarep dengkule tapi dilempengno, wa tafriqihima lan benggangno maring rukbataihi. Wa tafriqihi lan benggangno maring rukbataihi. Dengkul lorone dialap utawa dicekel nganggo apa? Bikaffaihi kelawan epek-epek lorone musalli. Bikaffaihi kelawan epek-epek lorone musalli. Terus epek-epeke kepiye keadaane? Ma'a kasfihima sartane beber maring kaffaihi. Ma'a kasfihima sartane beber atau buka kaffaihi. Wa tafriqati asabiihima lan menggangno pira-pira drijine kaffaihi. Wa tafriqati asabiihima lan benggangno pira-pira drijine kaffaihi tafriqon kelawan benggang wasaton ingkang tengah-tengah. Tafriqon kelawan benggang wasaton ingkang tengah-tengah ingkang sedengan. Rukuk yang sempurna itu satu, punggung sama leher dilempengkan, diluruskan sehingga sekira seperti papan yang lurus. Kemudian kedua telapak tangannya memegang kedua lututnya. Lututnya dipasang dalam keadaan lurus, tidak menekuk ke depan dan tidak dirapatkan, tetapi agak dibenggangkan. Kemudian keadaan telapak tangan itu jangan memegang lutut, itu jangan dikumpulkan begini, tapi agak dikembangkan, agak dibenggangkan. Tapi jangan keterlaluan, benggangnone iki aja nemen-nemen. Wasat. Kesunahan ketiga, wa qaulu subhana rabbiyal azimi wa bihamdih lan ngucap subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Ngucape ping pinten? Salasan kelawan ambal kaping telu. Lil ittiba'i krana anut maring Kanjeng Nabi Muhammad. Wa aqallu tasbihi utawi luwih sithik-sithike maca tasbih fihi ing dalem rukuk. Wa aqallu tasbihi utawi luwih sithik-sithike maca tasbih fihi ing dalem rukuk wa fis sujudi lan ing dalem sujud iku marratun iku saambalan. Membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih minimal sekali. Sekali itu enggak harus subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Lalu bagaimana? Walau binahwi subhanallah, meskipun atau senajan kelawan ngupamani lafaz subhanallah, hanya subhanallah gitu saja sekali, itu sudah mencukupi membaca tasbih. Wa aktsaruhu utawi akeh-akeh tasbih utawi akeh-akeh subhana rabbiyal azim iku ihda asyarata iku 11 kali, maksimal 11. Tentunya ini berlaku bagi orang yang sholat sendirian dan imam dengan jamaah tetap, yang mana makmumnya ridho ketika rukuknya dibuat panjang. Ketentuan yang kemarin itu masih berlaku sampai 11 kali itu bagi siapa? Bagi munfarid, orang yang sholat sendirian, atau imam mahsurin rodu bitatwili nutkon, imam dengan jamaah jumlah tetap yang mana mereka secara ucapan mereka rela, mereka mau mereka rela dan mereka mau sholatnya dibikin agak lama, dan kerelaan itu harus diucapkan oleh mereka, tidak hanya sekedar diduga oleh imamnya. Wah, ketoki makmumku ridho iki, gak cukup ngono kuwi. Makmume kudu nggih kula purun, rukuke ping 11 tasbihe. Sujude nggih ngoten, kudu muni ngono. Pun. Nek perlu ditambahi niki nek memang ridho, wa yazidu lan nambahi sapa man wong marra kang wis kliwat sapa man. Man marra niku isine munfarid kalih imam mahsurin ya. Imam dengan jumlah jamaah tetap yang mana jamaahnya rela ketika bacaannya dibuat panjang. Wa yazidu lan nambah ana sapa man wong marra kang wis kliwat sapa man nadban kelawan sunah. Nambahi ngene. Nambahi ngeten, Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa asabi wa sya'ri wa bashari wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Allahumma doa Allah laka dateng panjenengan, raka'tu rukuk sinten kula, Ya Allah, hanya kepadamu saya rukuk. Wa bika lan kelawan panjenengan amantu iman sinten kula. Dan hanya kepadamu saya percaya, saya iman. Walaka lan dateng panjenengan aslamtu pasrah sinten kula. Dan hanya kepadamu saya memasrahkan diri dan segala urusan saya. Khosya'a tunduk, khosya'a tunduk laka dateng panjenengan. Khosya'a khusyuk tegese tunduk, laka dateng panjenengan apa sing tunduk, sam'i apa pengrungon ingsun, pengrungon kula. Sam'i pengrungon kula, wa basori lan peningal kula, wa mukhi lan utek kula, wa azmi lan balung kula, wa asobi lan otot kula, wa sya'ri lan rambut kula, wa basyari lan kulit kula, wa basyari lan kulit kula, wa malan ya perkara istaqallat ingkang deweni bihi kelawan ma, wa malan perkara istaqallat ingkang deweni bihi kelawan ma apa kodami delamaan kula. Apa itu ma istaqallat bi kodami ai jami'u jasadi? Ya mulai sam'i basori mukhi azmi ai jami'u jasadi, tegese sekabehane awak kula. Tunduk dateng sinten? Tunduk lillahi dateng Allah, maring Allah Rabbil alamina ingkang mengerani wong alam kabeh. Hanya kepadamu pendengaranku tunduk, penglihatan saya juga tunduk, otak saya tunduk, tulang-tulang saya tunduk, otot saya tunduk, rambut dan kulit saya tunduk, serta perkara yang dikuasai oleh kaki saya. Artinya yuk semua tubuh saya, semua jasad saya tunduk kepada Allah. Tambah ini ki, tapi khusus bagi siapa? Orang yang sholat sendirian, munfarid sama imamu mahsurin. Imam dengan jumlah jamaah tetap, yang mana jamaahnya rela ketika sholatnya dibikin panjang. Wa yusanu lan din sunahno fihi ing dalem ruku' wa fis sujudi lan ing dalem sujud. Napa sing ditambahno? Apa subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ghfirli. Apa tambah ini? Tambah ini ki. Subhanaka kelawan nyucekno dateng panjenengan. Kelawan nyucekno dateng Tuhan, Allahumma do Allah wa bihamdika lan kelawan muji Tuhan. Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura Tuhan li dateng kula. Niki sing biasa dilakukan Kanjeng Nabi sing niki. Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Niki ten gene riwayat hadisnya Abu Hurairah niki. Abu Hurairah. Walau iktasara lan lamun ngringkes sapa musolli alat tasbihi ing atase tasbih awil dzikri utawa dzikir. Ketika seorang yang sholat itu dihadapkan pada salah satu dari dua pilihan, apakah hanya tasbih saja atau zikir saja, mana yang utama? Fat tasbihu mongko utawi tasbih iku afdalu iku luwih utama. Maka ketika pilihannya adalah salah satu dari tasbih atau zikir, yang afdol, yang lebih utama itu napa? Tasbih. Ya nek iso digabungno, tapi ketentuannya tadi ketika kamu sholat sendirian atau kamu menjadi imam dengan ketentuan tadi jamaahnya tetap dan mereka rela diperpanjang sholatnya. Wa salatu tasbihatin utawi telu piro-piro tasbih. Angger subhana rabbiyal azimi wa bihamdih ping telu, terus ma'a Allahumma laka raka'tu sartane donga utawa zikir Allahumma laka raka'tu ila akhirih iku afdalu luwih utama apa salah tasbihat ma'a Allahumma laka raka'tu lebih utama dibanding apa? Dibanding min ziyadati tasbihi tinimbang nambahi tasbih. Ditambah sampai hitungan berapa? Ila ihda asyarata, tumeka maring 11 hitungan, 11 tasbih. Ketika pilihannya tasbih tiga kali ditambah doa Allahumma laka raka'tu ila akhirih, atau subhana rabbiyal azim wa bihamdi 11 kali, yang lebih utama mana? Yang lebih utama tasbih tiga kali plus napa? Doa Allahumma laka raka'tu. Pun. Wa yukrahu, lan den makruhno apa, al iktisaru, ngringkes, ala aqallir ruku'i, ing atase luweh sithik-sithike rukuk. Tadi itu rukuk minimalis itu sah. Sah dilakukan dan mencukupi sebagai rukuk, hanya saja hukumnya makruh tadi. Sekira dia inhina, menekuk tubuhnya dengan kriteria kedua telapak tangannya bisa nyampe ke kedua lutut jika mau diletakkan tanpa meluruskan punggung dan lehernya, itu batas minimal. Itu boleh-boleh saja, sah-sah saja, hanya saja rukuk tentunya niki nggih nek mboten wonten udzur nggih. Nek ana udzur, misalnya wong boyoken iso ning ngono, piye meneh? Wong boyoken piye, lara gegere ditekuk, nggih mboten? Tentunya niki kondisinya normal. Rukuk minimalis itu makruh, terus rukuk yang napa, mubalaghah. Mubalaghah niku cara bahasa niki lebay, kenemenen, terlalu telu jungkel. Nah, itu juga makruh. Wal mubalaghatu, lan dimakruhno apa banget-bangetake, fi khafdir ra'si, ing dalem dingklukno sirah, anidh dhahri, saking geger, fihi, ing dalem rukuk. Kepalanya terlalu turun ke bawah sampai main jungkel. Jadi yang pas itu ya tadi itu yang apa namanya, diluruskan, ditekuk, apa namanya, secara wasat, secara tengah-tengah. Pun. Wa yusannu, lan den sunahaken, lidzakarin, keduwe wong lanang, apa, ayu jafiya, yen to benggangake sapa zakar. Benggangno apa wong lanang ketika rukuk? Benggangno mirfaqaihi, ing sikut lorone zakar, dibenggangno, an jambaihi, saking lambung lorone zakar. Seorang laki-laki ketika rukuk disunahkan kedua sikunya agak di apa ya, dibenggangkan kayak wong malang kerik, lebih terbuka. Wa batnahu, lan benggangno wetenge zakar, an fakhidaihi, saking pupu lorone zakar. Perutnya jangan sampai nempel ke paha, ditarik ke atas. Fir ruku'i, ing dalam rukuk, was sujudi, lan sujud. Ini kalau laki-laki. Kalau selain laki-laki itu perempuan dan khunsa, perempuan dan dua orang yang punya dan orang yang punya dua alat kelamin, khunsa. Wali ghairihi, lan kedue liyane zakar selain laki-laki, disunahno opo, ayyadhumma, yen to ngumpulno sapa ghair, fihi ma, ing dalem rukuk karo sujud, ngumpulno ba'dahu, ing sebagian awake ghair, dikumpulno li ba'din, maring sebagian kang liya. Selain laki-laki, perempuan dan orang yang punya dua kelamin, itu sunnahnya ketika rukuk maupun sujud itu tubuhnya ditempel-tempelkan ke tubuh yang lain. Misalnya rukuk ya sikute ditemplekno niki tubuhnya, tubuh sisi, kedua sisi tubuhnya. Ketika sujud pun sama, tidak dibenggangkan, perutnya ditempelkan ke apa, kedua pahanya. Alasannya nopo? Alasannya perempuan dan khunsa itu dituntut untuk satru, menutup, menutup, dan itu lebih lebih menutup. Nek laki-laki ndak, terbuka lanang. Jadi ketok gagah toh. Rukuk kok ngene kan koyok wong nyenyah-nyenyeh, ora temenanan. Tapi nek ngene kan lho ketok gagah. Mergo wong lanang memang kon gagah. Tambihun pun. Jadi nek sujud kayak ngoten. Wedok pokoke kudu rapet. Biyen guyonane nek sujud nek pondok wedok iku. Nganggo garisan ngisore. Kuwi enek no. Pokoke nek ana awake sing kesenggol, wah, iku urung rapet iku. Tambihun ay hadhi ay hadza tambihun, utawi iki ku ana pepeling siji. Yajibu wajib apa alla yaqsida yen ta ora nejo sapa musalli bil huwiyi kelawan temurun, kelawan mudhun, lirruku'i maring rukuk, ora nejo ghairahu ing liyane rukuk. Orang yang sholat ketika mau melakukan rukuk itu jangan sampai niat selain mau melakukan rukuk. Jadi de nekuk awak iki aja sampai niat sakliyane rukuk. Lah, apa ana niat sakliyane rukuk? Ya saged mawon. Contone, falau hawiya, mongko lamun mudun temurun sapa musalli li sujudi tilawatin maring sujud tilawah. Pas bar Fatihah maca napa? Iqra misalnya. Wasjud waqtarib, karepe arep sujud tilawah. Bareng falamma balagha, mongko ing dalem semangsane tumeka sapa musalli, tumeka haddar ruku'i ing batese rukuk, akhirnya dia berubah pikiran ketika sudah mau apa namanya menekuk tubuh sampai batas rukuk, dia berubah pikiran, "Ah, nggak jadi, ah, nggak jadi sujud tilawah." Akhirnya didadekno apa? Rukuk. Nekuke mau didadekno rukuk akhirnya. Falamma balagha, mongko dalem semangsane tumeka sapa musalli hatta ruku'e ing batese rukuk, ja'alahu mongko ndadekno sapa musalli ing huwi didadekno rukuan ing rukuk, ya lam yakfi mongko ora cukup apa ja'alahu rukuan. Lam yakfi mongko ora cukup apa ja'alahu rukuan. Lah, terus kepiye? Bal yalzamuhu balik wajib ing musalli. Apa sing wajib? Ayan tasiba yen to jejeg sapa musalli, thumma yarka'a mongko nuli rukuk sapa musalli. Bal yalzamuhu balik wajib ing musalli apa ayan tasiba yen to jejeg sapa musalli, thumma yarka'a mongko nuli rukuk sapa musalli, kanadhirihi hale kaya tondene rukuk, hale kaya sepadane rukuk. Tonde iku sepadha, semisal. Tondene rukuk napa? Minal i'tidali nyatane i'tidal, wa sujudi lan sujud, wal julusi lan lungguh, bainas sajdataini ing dalem antarane sujud loro. Pun. Walau syakka lamun mamang sapa ghairu makmumin sakliyane makmum. Selain makmum itu siapa? Orang yang sholat sendirian atau imam. Wa huwa hale utawi ghairu makmum iku sajidun iku lagi sujud. Mamang kepiye? Hal raka'a apa toh wis rukuk sapa ikilah ghairu makmum? Aku mau wis rukuk apa durung ya? Padahal posisine lagi napa? Sujud. Ya lazimahu mongko wajib hu ing ghairu makmum apa al intisabu apa ngadeg jejeg, fauron kelawan age-age, kelawan cepet-cepet, thummar ruku'u mongko nuli wajib nglakoni rukuk. Thummar ruku'u mongko wajib nglakoni rukuk. Wala yajuzu lan ora wenang lahu keduwe ikilah ghairu makmum apa al qiyamu ngadeg rokian hale langsung rukuk. Wala yajuzu lan ora wenang lahu keduwe ghairu makmum apa al qiyamu ngadeg rokian hale rukuk. Pun. Sekarang persoalan memindah tujuan. Artinya saat kita mau melakukan satu rukun dalam sholat, kita bermaksud melakukan rukun yang akan kita lakukan. Kita berniat melakukan rukun yang akan kita lakukan, atau tidak niat sama sekali, itu lebih aman daripada niat perkara lain tapi tidak jadi, akhirnya melakukan rukun yang lain. Contohnya ngeten, kita ketika sholat setelah Fatihah membaca surat Iqra, nggih. Terus bareng wasjud waqtarib kan sunnah melakukan sujud tilawah. Lalu kita berniat mau melakukan sujud tilawah, itu sunnah. Tapi begitu di batas rukuk, kita berubah pikiran, akhirnya ah nggak jadi ya, nggak sido wis. Akhirnya ya wis rukuk aja. Terus dadekno rukuk. Ini tuh nggak sah. Kenapa? Karena tujuan kita bukan mau rukuk. Tujuan kita mau sujud tilawah. Makanya melakukan rukun berupa rukuk itu jangan sampai turunnya itu diniati melakukan selain rukuk. Artinya bagaimana? Ya harus diniati rukuk atau yus pokoknya gak niat, pokoknya melakukan rukun berikutnya ngono mawon paling aman. Mula nek niate wau badhe sujud tilawah niku napa? Mboten cukup. Terus bagaimana? Ya harus berdiri lagi. Berdiri lagi baru melakukan rukuk, harus begitu. Sebagaimana iktidal, sujud dan duduk di antara dua sujud. Iktidal misalnya ngeten. Sampean pas iktidal, moro-moro kaget. Misalnya apa? Digodhog koncone, disuduk bokonge misalnya. Jegigat langsung ngadeg. Artinya iktidalnya kan tidak, kamu kan karena kamu kaget, ini nggak bisa tuh. Ah, iktidal sekalian. Wah, sisan iktidal nih. Mboten cekap, awakmu jek rukuk masalahnya. Rukuk kan setelah rukuk iktidal. Nah, kamu kaget entah itu ada apa atau digoda temenmu, akhirnya kamu melakukan iktidal. Nah, iktidal yang kamu lakukan itu tidak cukup sebagai iktidal karena apa? Karena posisimu tidak mau melakukan iktidal dari bangun dari rukuk itu loh. Lalu bagaimana? Ya harus kembali rukuk dulu baru iktidal. Sujud pun sama. Misalnya begini, kita habis rukuk iktidal, tiba-tiba ngantuk, oh akhirnya jungkel, wah sisan sujud aja. Ya nggak cukup ini. Ya kamu harus berdiri dulu, iktidal dulu, baru melakukan sujud. Makanya itu mriki kanadhirihi minal i'tidali was sujudi wal julusi baina sajdataini pun sama, duduk di antara dua sujud itu juga jangan diniati selain duduk di antara dua sujud, jangan diniati selain melakukan duduk di antara dua sujud. Misalnya ngeten, pas kamu sujud tiba-tiba kamu digigit semut, akhirnya kaget akhirnya linggih, bareng linggih ah sisan melakukan duduk di antara dua sujud, itu pun tidak cukup. Ya harus sujud lagi baru melakukan duduk di antara dua sujud, baru sujud yang kedua, harus begitu. Ini penting. Makanya jangan sampai berniat selain melakukan fardu yang akan dilakukan. Mau rukuk jangan niat selain rukuk, mau iktidal jangan niat selain iktidal, meskipun itu tidak sengaja. Koyok kaget niki wau. Koyok kaget niki wau. Bon. Sekarang begini, ada seorang yang sholat sendirian atau imam. Ketika sujud, dia ragu. Tadi saya sudah rukuk apa belum ya? Atau rukuk yang saya lakukan itu sudah sah apa belum ya? Misalnya dia rukuknya cuma ini, langsung itidal. Pas sujud dia ragu. Bagaimana ini langkahnya? Dia harus segera ya. Dia harus segera kembali melakukan berdiri dulu, baru melakukan rukuk. Dia tidak boleh dari sujud langsung berdiri dalam keadaan rukuk, nggak boleh. Maka ten mriki wau lazimahu al intisabu fauron tsumma rukuk wala yajuzu lahu al qiyamu raki'an. Tidak cukup berdiri dalam keadaan langsung rukuk. Jadi harus intisab dulu, berdiri lurus dulu, baru rukuk. Tuh. Kemudian yang perlu digarisbawahi, di sini ada takbir fauron yang pirsani, lazimahu al intisabu fauron. Wajib segera berdiri dalam keadaan lurus, tegak lurus, lalu melakukan rukuk, dan itu harus dilakukan secara segera. Pas sujud niki lho, pas mamang niki lho, segera melakukan berdiri lalu rukuk. Artinya nek laren mikir pas sujud, sah po gak ya mau ya? Sah po gak mau ya? Batal salatnya ya Mbak. Karena kewajibannya itu fauri. Makanya ten gene hasyiah ya, ten gene I'anatut Thalibin didhawuhno fa in makatha liyatadzakkara batalat sholatuhu. Ketika ia diam saat sujud, pas ragu itu diam, masih berpikir, mau tadi itu rukuk saya itu betul-betul sudah sempurna apa belum ya? Cek dipikir, langsung batal sholatnya. Karena dia kewajibannya itu apa namanya? Segera berdiri tegak lalu melakukan apa? Rukuk. Pun wasadisuha. Utawi kaping eneme arkanus shalah iku i'tidalun, iku i'tidal, ngadeg jejeg. Iku i'tidalun, ngadeg jejeg, walau fi naflin, senajan ing dalam salat sunnah, alal mu'tamadi, miturut ing atase pendapat ingkang kena digawe tetanggenan. Artine ada perbedaan pendapat ulama. Ada sebagian ulama mengatakan kalau sholatnya sholat sunnah, iktidal bukan bagian dari rukun sholat. Tapi pendapat yang kuat di dalam madhab Syafi'iyah mengatakan iktidal itu menjadi rukun sholat, baik sholat fardu maupun sholat sunnah. Wa yatahaqqaqu, lan bisa dadi nyata apa i'tidal, bi'audin, kelawan balik, ba'da ruku, ing dalam sakbadane rukuk. Bi'audin, kelawan balik, ba'da ruku, ing dalam sakbadane rukuk. Balik ring di libad'in, maring permulaan, maring kawitan. Sorai kepiye, gambarane kepiye? Bi yauda, kelan yen to balik sapa musalli, lima, maring keadaan, maring tingkah, kana, kang ana sapa musalli iku, alaihi, ing atase ma kana, kang ana sapa musalli iku, alaihi, ing atase ma, qabla ruku'ihi, ing dalem sadurunge ruku'e musalli. Iman, iku ngadeg, kana ana sapa musalli, au qa'idan, utawa lungguh, au qa'idan, utawa lungguh. Walau syaka, lan lamun mamang sapa musalli, fi itmamihi, ing dalem nyempurnakno maring iktidal. Walau syaka, lan lamun mamang sapa musalli, fi itmamihi, ing dalem nyempurnakno iktidal, ya ada mongko bali sapa musalli, ada mongko bali sapa musalli, ilaihi, maring iktidal, kefailan failen komburi, ada mongko bali, ilaihi, maring iktidal, sapa sing bali, ghairul makmumi, sapa liyane makmum. Balike fauron, kelawan cepet-cepet. Cepet-cepet ngene iki mau wujuban, kelawan wajib. Wa illa, lamun ora fauron, wa illa, lamun ora ada fauron, ora ada ilaihi fauron, batalat, mongko batal apa salatuhu, salate ghairu makmum. Lah, nek makmum kepiye? Wal makmumu, utawi makmum iku yakti, iku nambahono sapa makmum, bi rakaatin, kelawan sak rakaat, ba'da salami imamihi, ing dalem sakbadane salame imame makmum. Ba'da salami imami, ing dalem sakbadane salame imame makmum. Wa yusanu, lan den sunahake apa, yaqula, yen to ngucap sapa musalli, fi raf'ihi, ing dalem tangine musalli, minar ruku'i, saking rukuk, ngucap sami Allahu liman hamidah. Ing pengucap sami Allahu liman hamidah. Napa maknane sami Allahu liman hamidah? Ay taqabbala, tegese muga-muga nrimo, minhu, saking man. Ay taqabbala, tegese muga-muga nrimo sapa Allah, minhu, saking man. Allah nrimo, hamdahu, ing pujine ikilah man. Hamdahu, ing pujine man. Kesunahan pertama saat iktidal membaca sami Allahu liman hamidah. Kesunahan kedua, wal jahru, lan den sunahno maca banter, bihi, kelawan sami Allahu liman hamidah. Wal jahru, lan den sunahno maca banter, bihi, kelawan sami Allahu liman hamidah, kanggo sapa? Li imamin, keduwe imam, wa muballighin, lan keduwe muballigh utawa Bilal, wa muballighin, lan keduwe muballigh. Mergo li annahu, krana sedune sami Allahu liman hamidah iku zikru intiqalin, iku zikir krana kanggo pindah, iku zikru intiqalin, zikir pindah. Kesunahan ketiga, wa yaqula, lan yen to ngucap sapa ikilah musalli, ba'da intisabin, ing dalem sakbadane jejeg, ba'da intisabin, ing dalem sakbadane jejeg, lil i'tidali, maring i'tidal, ngucap ngene, ndonga ngene: Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Rabbana, duh pangeran kita, laka, dateng panjenengan, laka, dateng Tuan. Rabbana, duh pangeran kita, laka, iku tetep ngono, khabar muqaddam, laka, iku tetep dateng Tuan, alhamdu, utawi puji, mil'us samawati, ingkang ngebak-ngebaki pira-pira langit. Nek mbok waca rafa, lafat mil'us samawati dadi sifat. Mbok waca nasab, mil as samawati dadi hal. Nek mil as samawati, hale ngebak-ngebaki pira-pira langit. Wa mil al ardi lan hale ngebak-ngebaki bumi. Wa mil amalan hale ngebak-ngebaki perkara syi'ta ingkang ngersakake tuan min syai'in saking suwiji-wiji ba'du ing dalem sakba'dane as-samawati wal ardi. Ba'du ay ba'dahuma tegese ing dalem sakba'dane as-samawati wal ardi. Apa sing sak liyane langit, sak liyane bumi, kal kursiyyi kaya dene kursi, wal arsy lan arasy. Wa mil'u utawi lafat mil'u birraf'i kelawan diwaca rafa iku sifatun dadi sifat, sifate alhamdu. Wa binasbi lan kelawan diwaca nasab iku halun iku dadi hal. Nek diterkib hal maknane piye? Ae malian tegese hale ngebak-ngebaki. Bikau bitakdiri kaunihi kelawan ngirak-ngirakno anane Rabbana lakal hamdu, anane hamd iku jisman ana jisime, ana awake. Pujian ke Allah itu digambarkan seolah-olah ada bentuknya. Bon. Wa yazidalan yen to nambahi sapa man wong marra kang wis liwat sapa man, yakni sinten munfarid kalih Imamu Mahsuri. Nambahi niki ahlu tsana wal majdi ahaqqu ma qalal abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Ahlu tsana'i ahli di alam wal majdi lan keagungan. Ahlu tsana'i he ahli dilem wal majdi lan keagungan. Ahakuma utawi luweh hak-hake perkara kala kang ngucapno sapa al abdu kawula. Ahakuma utawi luweh hak-hake perkara kala kang ngucapno sapa al abdu kawula, sementara wa kulluna utawi saben-saben kita laka dateng tuan iku abdun ya kawula iku ngene lamani alima atoita wala mu'tiya lima mana'ta. Lamani ora ana kang ngalang-alangi iku maujud, ora ana sing nyegah iku maujud lima maring perkara atoita kang wis paring tuan. Wala mu'tiya lan ora ana kang iso paring iku maujud lima maring perkara mana'ta kang wis nyegah tuan. Mula wong tuwa munine nek ancen rejekine mesti tutup. Mergo lamani alima atoita, tidak ada yang bisa menghalangi sesuatu yang telah engkau beri. Nek ancen wis jatah awake dhewe, mbok dihapusana wong lho bakale balik. Wong ancen jatah awake dhewe wis diparingno pangeran kok. Tapi nek ora jatah awake dhewe, diubero sampai jengkulitan ora bakal ketemu. Ora jodone. Ora jodone. Lah piye wae ora iso wong ora jodone. Wala mu'tiya lima mana'ta, tidak ada yang bisa memberi atas sesuatu yang engkau halangi. Ora jatahe kok. Wala yang faulan ora iso manfaati dzal jadi ing wong kang duweni kesugihan mingka dateng mingka saking panjenengan apa al jaddu apa kesugihan. Sugih cukupan. Pun fardunya salat atau rukunnya salat yang keenam itu i'tidal. Yang harus digarisbawahi dalam i'tidal yang pertama, i'tidal itu artinya berdiri tegak. Maksudnya berdiri tegak bagaimana? Apakah harus berdiri tegak? Enggak harus. Ya lihat sholatnya, sholatnya berdiri apa duduk. Makanya di dalam kitab Fathul Mu'in, i'tidal itu dimaknani al-audu libat'in. Tadi itu loh, wa yatahaqqaqu bi'audin ba'dar rukuk libat'in. I'tidal itu bisa sah dengan cara setelah rukuk kembali ke keadaan sebelum rukuk. Keadaan sebelum rukuk itu bagaimana? Dilihat. Kalau sholatnya duduk berarti kan duduk lah ngoten. Wong sholatnya linggih, nggih, sholat linggih, dia kan rukuknya kan dengan menunjuk rukuknya yang tadi itu kan sholatnya orang berdiri. Kalau sholatnya orang duduk itu kan dengan mensejajarkan dahinya dengan arah di depan lututnya. Berarti setelah itu dia kembali duduk. Keadaan semula sebelum dia rukuk itu duduk. Tapi bagi orang yang berdiri, ya setelah rukuk kembali ke keadaan sebelum rukuk, ya berdiri lagi. Jadi ora i'tidal itu. jangan dimaknai harus berdiri tegak, tegak lurus, tidak mesti. Iktidal itu makna yang paling pas itu adalah kembali ke keadaan sebelum rukuk, entah apakah duduk atau berdiri. Makanya ngeten, misalnya enten tiang mampu berdiri, orang mampu apa? Berdiri, dia mau melakukan sholat sunnah. Orang yang mampu berdiri, kalau sholat sunnah kan tetap dibolehkan sholat dalam keadaan duduk toh, hanya saja pahalanya separuh lah ngoten. Misalnya DE sholatnya karo lungguh, misalnya ba'diyah isya, wis rasa-rasa ngadeg lah, wis bar donga sisan wae lungguh, Allahu Akbar. Nah, akhirnya DE rukuk dengan mensejajarkan dahinya ke arah apa namanya, arah di atas lututnya. Lalu tiba-tiba setelah rukuk dia itu ingin berdiri, iktidal. Ngeten iki mboten sah. Tidak boleh. Kenapa? Karena keadaan dia sebelum rukuk itu duduk. Loh, jare iktidal itu berdiri tegak, nggak harus. Iktidal itu artinya kembali ke keadaan sebelum rukuk. Makanya contoh tadi itu nggak sah. Harus duduk. Maka itu mriki yang perlu digarisbawahi, wa yatahaqqaqu bi'audin ba'da rukuk li bad'in bi ayyauda lima kana alaihi qabla ruku'ihi qa'iman kana au qa'idan. Bon. Yang kedua, itu sama dengan tadi, ketika ada seseorang setelah melakukan iktidal itu ragu, entah saat sujud, entah saat tahiyat, ragu iktidalnya sempurna atau tidak, maka dia berkewajiban satu, kembali, dan kembalinya harus segera. Kalau ada jeda waktu buat mikir-mikir kayak tadi itu, maka sholatnya langsung dihukumi batal. Wa illa batalat sholatuhu. Itu dua hal yang perlu kita perhatikan dalam masalah fardunya sholat yang keenam berupa i'tidal. Soal nambah-nambahi doa, nggih, nambahi doa itu monggo lah. Tapi ketentuannya orangnya sholat sendirian atau makmum atau imam dengan jumlah jamaah tetap dan mereka rela ditatwil, rela sholatnya diperpanjang. Bon. Wa sunna kunutun bisubhin wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.